Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Dumateng para hadirin jamaah Majelis Taklim Ngemis Bebas ngaji malam Kemis, belajar baca basmalah ingkang dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Ing dalem menika kita nglajengaken nggih menika pembahasan masalah ikhlas. Sakderengipun awake dhewe ora waleh-waleh dungane wong tuwa. Mila menika kita bikang sesarengan kanthi tawasul dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wabil khusus dumateng leluhur kita sedaya ingkang sampun sumare. Mugi-mugi keluarga kita sedaya ingkang sampun sumare kanthi fadilahipun karomahipun surat Fatihah tansah pikantuk maghfirah wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dipun paringi rahmat wonten alam kuburipun, dipun ganjar anggenipun ngopeni kita wekdal wonten ing alam dunya. Amin Allahumma amin. Lan ugi Fatihah dumateng keluarga kita sedaya, mugi-mugi anggenipun kita sedaya wonten ing alam dunya menika tansah dipun paringi istiqomah anggenipun ibadah, dipun paringi rezeki ingkang gampil ingkang barokah manfaat dunya akhirat. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, la hawla wa la quwwata illa billah. Ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. ثم حضرة إخواننا الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين وتابع التابعين والعلماء والمصنفين وعلي المجاهدين في سبيل الله ولجميع ملائكة المقربين، خصوصا سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني سبحانه من بنى في هذه القرية واتوkan ثم إلى روح من بنى في هذه القرية واتوkan cikal bakal sing urusan tanah واتوkan. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم إلى أرواح جميع القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من أمة سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم أجمعين. ونخصوصا خاصة إلى أرواح keluarga kita sedaya ingkang sampun sumare, sedherek-sedherek kita sedaya ingkang sampun sumare, bapak ibu kita sedaya ingkang sampun sumare, mbah-mbah kita sedaya ingkang sampun sumare, radhiyallahu taala anhum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. ثم إلى حضرة الشيخ شيخ كلام شيخ محسن شيخ خالد شيخ محمد شيخ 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 حاتم شيخ مسلم شيخ مسلم شيخ عبد الملك شيخ إسلام. ثم حضرة بابا أبا صلى الله عليه وسلم أشعري مسلم ومن. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Fatihah dumateng keluarga kita sedaya, dumateng majelis zikir, majelis taklim majelis bahas ing menika majelis, mugi-mugi tansah paringi rezeki ingkang ingkang gampang, ingkang barokah, ingkang maslahah kanggo akhirat, ingkang manfaati dumateng kita sedaya. Bi barokah wa karamah wa asrari bi sirril Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. خصوصا خاصة إلى مؤلف هذا الكتاب تنبيه الغافلين لأبي ليس Nasir bin Muhammad bin Ahmad bin Ibrahim As-Samarqandi Al-Hanafi رضي الله تعالى. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. ونعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مؤلف هذا الكتاب تنبيه الغافلين. Wonten ing menika kitab niki paring dawuh وقال حكيم من الحكماء من عمل سبعة دون سبعة لا ينتفع بما يعمل. وقال lan dawuh sapa الحكيم hakim من الحكماء setengah saking pira-pira wong sing ahli hikmah. Ada seorang ahli hikmah mempunyai pendapat atau paring dawuh من عمل سبعة دون سبعة لم ينتفع بما يعمل. من sopone wong عمل kang lakoni utawa kang gawe ngamal sapa من سبعة ing pitung perkara دون سبعة kelawan tanpa pitung perkara iku لم ينتفع ora manfaat بما kelawan barang يعمل apa يعمل amale من. Dawuhipun wong sing ahli hikmah, barang siapa yang melakukan tujuh perkara atau tujuh macam tanpa dengan tujuh macam atau tanpa dengan dibarengi dengan tujuh macam iku tidak ada, itu لم ينتفع tidak ada manfaatnya atas amal. Artinya barang siapa yang melakukan tujuh perkara, tujuh macam, tapi tidak melakukan tujuh macam, maka tidak akan berguna atau tidak ana gunane atau muspro melakukan pitung perkara tanpa ngangge pitung perkara. Apa kuwi? الأول utawi kang awal iku أن يعمل ing yen to nglakoni بخوف kelawan wedi دون خوف kelawan tanpa wedi. Yang pertama yaitu orang yang melakukan sesuatu yang yaitu orang yang takut tapi gak merasa takut. Wong wedi tapi gak duwe wedi. Oke. Sing siji orang yang melakukan tujuh macam tapi tidak disertai dengan tujuh macam itu tidak ada manfaatnya atau tanpa guna. Apa tujuh macam tersebut? Yang pertama yaitu أن يعمل بخوف دون خوف, yaitu orang yang takut tanpa didasari dengan takut. Wong wedi tapi gak duwe wedi. Yakni negesi sapa الحكيم يقول matur utawa ngucap إني temen setune ingsun iku أخاف wedi sapa ingsun عذاب الله ing siksane Allah. ولا يحذر lan ora ngreksa من الذنوب saking pira-pira dosa. فلا ينفعه mongko ora ana manfaate ing من ذلك القول ing mengkono-mengkono ucapan شيئا ing suwiji-wiji. Yang dimaksud dengan orang yang takut tapi tidak takut, wong wedi tapi gak duwe wedi, itu maksudnya apa? Orang yaitu orang ini أخاف عذاب الله ولا يحذر من الذنوب فلا ينفعه, yaitu orang yang takut atas siksane Gusti Allah tapi dia nggak menjaga atas dosa-dosanya. Wong wedi karo Gusti Allah tapi ora gelem jaga, ora gelem ngreksa dosa. Ya Allah, muga-muga aku iki diadoni teko siksa kubur kuwi wong wedi. Wong wedi. Ya Allah, muga-muga aku ora. Nek azabe Gusti Allah iki wong wedi. Tapi dia tidak menghiraukan atas dosanya. Wong wedi karo Gusti Allah, punya punya dirasa takut tentang ancaman Gusti Allah, duweni wedi siksane Gusti Allah, tapi cek panggah nglakoni dosane karo Gusti Allah. Jadi yo cek panggah nglakoni apa sing barang-barang sing dilarang oleh agama, tapi dia iki wedi karo siksane Allah, wedi karo ancamane Allah. Soalnya awake dhewe wedi siksane Gusti Allah, tapi cek panggah nglakoni perkara sing apa? Perkara sing dilarang oleh Gusti Allah. Wedi, "Ya Allah, aku coba siksa, ya Allah," tapi malam itu makanya nggak ada apa aneh. Iki ngono kuwi. Ngono kuwi. Jadi orang takut nggak duwe takut, wong wedi gak duwe wedi ngono kuwi. "Ya Allah, aku coba siksa, ya Allah," tapi ayo saya semalam ini nang dadapan nah, lah kuwi berarti wong wedi tapi gak duwe wedi, panggah nglakoni dosa. Dan niku mboten. Dan niku termasuk hal semacam itu tidak ada berguna. Ketakutan atau kesedihannya itu enggak ada gunanya. Apa gunanya? Wong wedi tok tapi gak gelem menghindari atas dosa-dosa dari agama. Awake dhewe kok enggak. Ben aku gak betah aku, alah nggih tangga adem ae, gak apa-apa. Wedi tapi bosok bar sak gelas ngono kelingan, "Ya Allah, muga-muga aku terus sampai disiksa." Hal semacam itu sesuatu perbuatan atau ucapan yang tidak ada gunanya, nggak ada manfaatnya. Jadi orang wedi tapi gak duwe wedi. Wedi siksa tapi ora gelem ngedohi teko dosa-dosane. Nah, itu termasuk salah satu hal yang ketika kita lakukan tidak ada gunanya apa-apa, gak ngefek atau gak ada manfaatnya. Wong wedi wedi tapi ora duwe wedi, yaitu orang yang melakukan amal, orang yang takut atas siksa Allah tapi tidak mau menjauhi atas dosa-dosa yang diperbuat. Yang kedua, wa inni fasani ayya'mal birrijai duna tolabi. Wasani lan utawi kang kaping pindho iku ayya'mala ing yen to nglakoni birrojai kelawan ngarep-ngarep duna tolabi kelawan tanpa golek utawa ngupre. Usaha mengharap tapi tidak usaha. Yang kedua, orang sing mengharap sesuatu tapi nggak mau berusaha. Orang semacam itu ya tidak enek manfaatnya. Sing dimaksudnya orang yang mengharap sesuatu tapi nggak mau berusaha itu yang bagaimana? Yakni negesi sapa Al Hakim yaqulu dawuh inni temen sedune ingsun iku arju ngarep-ngarep sapa ingsun sawaballahi taala ing ganjarane Allah Taala wala yutlabuhu lan ora golek bil amali solehati kelawan pira-pira ngamal as-solehati kang soleh iku lam yanfa'uhu ora ana manfaate sapa man maqatalahu ing ucapane man syai'an ing suwiji-wiji. Yang kedua dari tujuh perkara tapi ora gelem ninggale perkara. Yang kedua yaitu orang yang mengharap sesuatu tanpa usaha. Maksudnya di sini adalah wong sing golek ngarep-ngarep ganjarane Gusti Allah tapi ora gelem golek amal sing apik. Nah, ade iso bayang nih, golek jauh golek ganjaran Gusti Allah, "Ya Allah, aku ya ana pahala sing akeh," tapi ora gelem usaha nglakoni amal sing soleh. Ya, hal semacam itu juga termasuk lam tanfa'uhu maqalatihi syai'an. Ucapan mereka itu tidak ada gunanya atau gak ono manfaatnya. Cara bahasane anu ki ngecap tok, ngecap ya. Ora enek manfaatnya. Jadi ngomong pengen oleh ganjaran yang oleh Gusti Allah tapi gak gelem usaha untuk beramal baik atau beramal soleh. Awake dhewe iki amal soleh iki aja pandangane umat masalah dana, Pak. Awake dhewe iki amal soleh kuwi ya guyon karo kanca, terus diaru-aru wong guyu, niku termasuk ibadah, niku nggih amal. Amal itu adalah perbuatan. Sesuatu perbuatan yang baik. Loh, perbuatan baik itu kan macam-macam. Awake dhewe nggak perlu terlalu jauh gambaran ini mulai barang sing akeh, mboten. Kita mengucapkan sesuatu yang indah atau yang menyejukkan hati itu termasuk amal yang baik. Awake dhewe apa jenenge kuwi kerja bakti termasuk juga amal baik. Amal itu perbuatan soleh kuwi artinya apik, perbuatan yang baik. Nah, perbuatan baik itu tidak harus berupa material. Awake dhewe kerja bakti enek pembangunan tempat ibadah roan ngene kae, termasuk ini amal soleh. Ya, itu ya akan diganjar oleh Allah. Sesuatu amal yang baik tetap akan diberikan imbalan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Awake dhewe ngarep-ngarep pahala. Tapi lek dijak apa jenenge kerja bakti, wah, aku repot rek. Nah, sijine. Lah, kuwi termasuk golek ngarep-ngarep pahala tapi tak gelem golek amal sing apik. Enek wong apa jenenge kuwi roan kerja bakti masalah tempat ibadah di kendon-kendoni, yaitu termasuk mengharap sesuatu yang mengharap pahala kepada Allah tapi tidak melakukan amal yang baik. Kan yo apik ngono kuwi. Dari ngarani ngentai. Nah, ngentai. Nah, itu juga tidak ada manfaat, tidak ada guna. Yang ketiga wasalisu binniyatin duna qasdun. Wasalisatu utawi kang kaping telu iku binniyatin kelawan niat duna qasdun kelawan tanpa sejo. Niat tapi bukan duwe tujuan. Yakni negesi sapa Al Hakim yanwi niat biqolbin kelawan atine man ayya'mala ing yen to ngamal bitaati kelawan taat wal khairati lan kebagusan wala yuqsadu lan ora nyejo binafsihi kelawan awak dhewe man iku lam yanfa'uhu ora ana manfaate sapa man biniati kelawan niate man syai'an ing suwiji-wiji. Yang ketiga yaitu orang yang niat tapi nggak ada tujuan. Yang dimaksud niat nggak ada tujuan itu ingkang bagaimana? Yanwi biqolbi ayya'mala bita'atin khairun wala yuqsadu binafsihi. Yaitu orang yang di dalam hatinya itu niat-niat tok. Ah, aku pengen jadi wong nah, pengen jadi wong apik, aku tak leren ngomong niat. Niate. Wala yuqsadu tapi enggak ada tindakan. Wala yuqsadu binafsi awake dhewe gak gelem nglakoni utawa gak gelem, gak ada tindakan, gak ada apa ya, ya tindakan, gak ada maksud yang dilakukan. Mau niat angen-angen kok tapi ora gelem, gak gelem ngenyangi. Contohnya ini, ya kemarin sudah saya sampaikan, niat tanpa nglakoni padha karo syariat tanpa hakikat iman. Ya, niat padha karo hakikat tanpa syariat. Artinya niat tapi syariatnya tidak kita aplikasikan. Niat tok tapi kok gak tandang, lha lho. Niat tok tapi gak tandang. Padha karo sing tak sampaikan, contohnya kaya Bu Nari duwe tanggungan pas sesuk aku arep namping nyengkakne arep ndang ditanduri, tapi niat tok sesuke ora ditandangi. Ya, itu sama halnya ora enek manfaatnya. Jadi nggak ada guna ucapan semacam itu, tidak ada manfaatnya atau tidak ada faedahnya. Jadi mau omong kosong tok, mau niat ora gelem nglakoni. Sama halnya kita punya niat pengen jadi wong apik tapi gak gelem nglakoni apik. Warrabi'u utawi kang kaping papat iku bidu'ain kelawan donga duna jahdin kelawan tanpa jahdin iku ngoyo, artinya usaha tanpa maksimal. Duna jahdin kelawan tanpa tenanan. Jadi awake dhewe ndonga sing ora patek tenanan. Kuwi ya termasuk suatu perbuatan yang tidak ada gunanya. Lek awake dhewe ndonga kudune sing maksimal, ndonga lagi pisan ora dikabulne, sesuk wis prei. Nah, biasanya wong ngamalan sesuatu tujuan duwe wiritan dikokon istiqomah, urung sampai dikabulne wis kesel, akhirnya prei. Itu termasuk sesuatu hal yang belum maksimal, jadi uga patek tenanan dungo tapi ampleng-ampleng. Nah, itu juga termasuk perbuatan yang tidak ada faedahnya, kalau manfaatnya. Kama qala Allah Ta'ala, kama kaya dene keterangan qala kang wis dawuh sapa Allah Ta'ala, Gusti Allah Ta'ala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha ma'al muhsinin. Walladzina lan utawi wong akeh iku jahadu kang nemen-nemeni utawa usaha sing tenanan fina ing dalam taating Allah, linahdiyannahum iku nyekti nuduhake temenan sapa ingsun Allah subulana ing dalan ingsun Allah, wa inna Allah lan temen Gusti seluruh Gusti Allah iku lama'al muhsinina sartane wong kang bagus-bagus kabeh. Artinya janjine Gusti Allah yang telah diabadikan di dalam Al-Quran, barang siapa yang berdoa meminta yang Gusti Allah secara bersungguh-sungguh, dungo jaluk yang Pangeran sing tenanan, maka Gusti Allah nggak bakal memungkiri atau nggak bakal mengingkari. Gusti Allah pasti nuduhne jalan sing bener utawa nuduhne jalan sing diharapni, memberikan hidayah atau petunjuk jalan yang telah diharapkan dari orang yang berdoa tersebut, karena bahwa wa innallaha sesungguhnya Gusti Allah itu beserta orang-orang yang bagus, wong sing bagus awake kabeh. Jadi artinya bagi orang yang berdoa yang keempat ini, orang yang berdoa itu kalau tidak maksimal dalam nyuwunnya Gusti Allah itu tidak akan berguna, artinya nggak ada manfaatnya. Jadi caranya jadi pundi? Caranya kudune awake dhewe njaluk nyang Gusti Allah iki sing tenanan. Soalnya janjine Gusti Allah sing sapa wonge ndonga nyang Gusti Allah secara maksimal, sing mempeng tenan, artinya njaluk ya sing tenanan, kuwi mesti dikabuli karo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab dari ayat lain itu ada yang di dalam ayat, salah satu ayat, ud'u rabbakum fa inni astajib lakum. Berdoalah kepada Tuhan Tuhanmu, niscaya aku akan mengkabulkanmu. Itu salah satu ayat menyampaikan begitu. Dan di sini juga ada disampaikan lagi, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Wong-wong sing gelem maksimal atau ingin berdoa secara apa ya, metenteng, akhirnya tenanan ngoyo tenan, itu niscaya Allah mesti akan memberikan jalan keluar. Apa sing dikarepne awake dhewe iku mesti dikabulne oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kuwi janjine Gusti Allah, awake dhewe kudu yakin, kudu percaya. Soalnya sing ngomong Gusti Allah. Itu salah satu ayat ngono kuwi. Jadi awake dhewe nggak boleh putus asa, lagi ndonga saiki, ndonga lagi setahun ae wis waleh. Nah, itu bisa kita apa ya? Kita colong sensus. Kira-kira padha wae, mbah-mbahe dhewe iku mbiyen nek ndonga tirakat ya akeh tahun. Lah, itu termasuk apa? Itu termasuk lek carane njaluknya Gusti Allah kuwi iso maksimal. Oh ya, saiki kan goleke instan, saiki njaluk sesuk teko. Jadi ora gak kenten. Karepe saiki njaluk sesuk teko. Padahal kita semuanya sadar nggih. Awake dhewe nandur pari iki gak mungkin sesuk panen. Tapi ada kan dialog proses, harus ada proses. Doa itu juga begitu. Doa itu gak terus saiki njaluk yang ada Pangeran, sesuk terus teko. Itu belum bisa maksimal. Akhirnya donga itu ora rong tenanan. Kayak donga gak tenanan ya Gusti Allah gak dikabul. Iku janjine Gusti Allah kados mengaten. Lah, janji-janji Gusti Allah yang tidak mungkin disulayani itu dicontohkan di sini bagi orang yang menyuwun ataupun yang oleh Gusti Allah, apapun sing dijaluki kuwi carane njaluk kudu maksimal. Jadi kudu notok, kudu mempeng, kudu tenanan. Nah, jadi gak teko lahir itu awake dhewe nangis-nangis tapi batine ngguyu. Tapi ya anu apa ini. Nah, itu kan ya wis ngono kuwi. Nah, itu termasuk sesuatu hal yang tidak diharapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sing dikarepne kuwi lek awake dhewe nyuwun nyang Gusti Allah njaluk sing tenanan. Awake dhewe ya wis akeh sing ngerti wong awake dhewe nandur barang gak mungkin saiki nandur besok panen, kan harus melalui proses. Begitu juga kita meminta kepada Allah, selama kita meminta itu tidak ada putus asa, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala itu tidak mengenal lelah, tetap janji Gusti Allah akan terkabul. Mbuh kapan? Kadang ya ora pas, kadang ora saiki ya sok, kadang awake dhewe kadang wis enek tiba yang anak. Tapi doa itu tidak akan terputus. Tidak kepada kita, bisa juga kepada anak. Gak nyamannya putu. Biasanya ngono. Artinya janjinya Gusti Allah itu tidak bisa seketika langsung dikabulkan. Kita harus melalui proses. Proses. Nah, itu sesuai dengan apa yang telah disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kados ayat ingkang kula aturaken wau, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Itu artinya apa? Al ayani alladzina jahadu fi ta'atina wa fi dinina linuwaffiqannahum lidzalika. Yang dimaksud ayat itu bahwa alladzina utawi wong akeh jahadu kang metenteng utawa usaha utawa sing muwirnanan fi ta'atina ing dalem taatnya Gusti Allah wa fi dinina lan ing dalem agama Gusti Allah iku linuwaffiqannahum nyekti nulungi sapa ingsun ing aladina dzalika ing mengkono-mengkono aladina. Artine bahwa siapapun orangnya kalau minta kepada Allah, apalagi masalah bab masalah agama, taat dengan Gusti Allah, masalah agama, masalah kehidupan, apapun itu keluhan dari hamba Gusti Allah, kalau kita berusaha dengan maksimal dalam doa, pasti Gusti Allah akan mengkabulkan doanya utawa nulungi sapa Allah ing wong kuwi. Jadi gak bakal diingkari. Jadi awake dhewe ya kuncine awake dhewe gak boleh putus asa lah. Awake dhewe njaluk ya gak boleh putus asa, ya ora oleh mung njaluk tok. Jadi ora oleh njaluk tok, ya kudu usaha. Nah, ya wal khamisu nek jajane wal khamisu utawi kang kaping 5 niki ditutune ping 7 nggih. Wal khamisu utawi kang kaping 5 iku bil istighfari kelawan maca istighfar duna nadami kelawan tanpa getun. Yang kelima itu orang yang minta ampunan tapi enggak duwe rasa getun. Ya Allah, astagfirullah, tapi gak duwe getun. Pangkat dibaleni neh. Bengi jauh istighfar, besok dibaleni neh. Iki termasuk hal semacam itu atau ucapan-ucapan semacam itu juga enggak ada gunanya kalau manfaatnya. Jadi mau omong jauh istighfar tok, jauh ngapura tok, tapi enggak mau berusaha atau enggak mau di dalam dirinya itu ada sifat penyesalan. Ora getun blas, gak nyesel nglakoni salah. Tapi bendaan panggah jauh istighfar, tapi panggah nglakoni salah. Enggak ada apa kene kapoke, ora nek getune, gak rasa menyesal. Jadi cuma mau ngomong tok. Yakni negesi sapa al hakim yaqulu matur sapa ngucap ai istighfarullah, istighfaru ing istighfar, istighfar ing jawab ngapura Allah ing Gusti Allah, wala nadamu lan ora getun sapa man ala ma ing atase perkara kana kang ana min saking man iku min dzunubi saking dosane man. Lam yanfa'uhu mongko iku ora ana manfaat saking man apa istighfaru istighfare man, yakni bi ghairi nadamati kelawan tanpa getun utawa penyesalan. Jadi awake dhewe njaluk istighfar, njaluk ngapura nyane Gusti Allah, tapi ora dirasa getun. Panggah ngenyangi dosa wae. Panggah apa dosa termasuk apa perbuatan sing apa perbuatan dosa. Jadi seru. Jadi mengambil barang bukan haknya, memang yo gak oleh, yo dosa. Kuwi bakal ketok. Di ini bab sing dhuwure dibuka. Senajan sing duwe memang ora enek, tapi Gusti Allah kuwi roh. Lah, makanya besok ini dibuka kabeh. Soalnya di dalam satu ayat itu ittaqullaha haitsu kunta. Wedi sira kabeh kuwi ning ndi nggon ae sira berada. Takutlah kepada Tuhan dimanapun Anda berada. Jadi ning ndi awake dhewe iki diawasi Gusti Allah. Aja terus pas gene wong terus awake dhewe nglakoni barang sing gak pas. Lah, ya jenenge wong ora wedi karo Pangeran. Nah, semacam itu tidak ada gunanya, enggak ada manfaatnya. Begitu juga istighfar. Wong istighfar njaluk ngapura nyane Gusti Allah, tapi sesuk nglakoni sesuatu hal yang negatif nih. Kadang nglakoni istighfar njaluk ngapura nyane Gusti Allah, tapi nggak mau, nggak ada rasa penyesalan, oh, gak nyesel, gak gitu, malah iya gitu. Nah, kuwi kaya ngece ya, ya gak ada faedahnya, gak ada faedahnya. Makanya sering disampaikan setiap pertemuan kuwi mang fi kullu syariatin bila hakikat ini ngono kuwi. Wong nglakoni syariat tanpa hakikat, wong nglakoni hakikat tanpa syariat. Jadi kudu dua-duanya harus kita berjalan. Saidik-saidik memang wong belajar belajar saidik. Itu perlu bagi awake dhewe. Besok bakal lek sing ngunduh iso teko awake dhewe, gak iso teko ngene awake dhewe, teko anake, gak teko anake teko putune terus. Tapi janjine Gusti Allah nggak akan dilupakan. Gusti Allah tetap akan mengabulkan doa-doa kita. Nah, itu termasuk tujuh perkara sing ora ngangge pitung perkara. Nglakoni getun ning ora nglakoni istighfar njaluk ngapura ning undi ora duwe rasa getun. Enggak ada penyesalan. Yang keenam bil alaniyatin duna sarirotin. Wasadisu lan utawi kang kaping 6 iku bil alaniyatin kelawan lahire ya lahir fisik, duna sarirotin ora kanthi batin. Melakoni ibadah atau perbuatan fisik tapi tidak didasari dengan hati, tidak setengah hati tadi. Kalau melakukan setengah hati, usaha awake nyambut gawe krana terpaksa, tidak memang didasari dengan dari hati. Itu termasuk nggak ada guna, nggak ada manfaatnya atau nggak ada faedahnya. Kalau kita melakukan sesuatu, entah itu pekerjaan atau masalah ibadah, ya kudu lek lahir aku tak nguli deh, tapi kita harus menjiwai. Lek nguli bangunan, kalau kita menjiwai, itu mesti ukurannya pas. Lek gak menjiwai, ngawur takarannya ya gak pas, dan itu ya seneni kalau mandore. Begitu juga ibadah. Awake dhewe selalu ibadah. Wayahe luhur memang jam 12, jam 10 wis luhuran. Saking sregepe. Nah, itu ya juga menyalahi kaidah ya ora kena. Nah, itu kita jadi antara lahir dan batin harus connect, harus imbang. Kalau tidak, ya itu tidak ada faedahnya, kalau gunanya pas sregep ae awake dhewe ngibadah kebacut. Nah, dan itu nggih boten pas semuanya, itu harus sesuai dengan situasi dan kondisi. Jadi antara lahir dan batin harus seimbang. Nah, yang keenam tadi العلانية دون السريرة, nglakoni lahir ibadah fisik tapi tidak diimbangi dengan batin, artinya enggak ning kono, artinya enggak anu, apa ya, artinya enggak antara hati dan lahir, antara batin dan lahir itu enggak sinkron, nyambut gawe karo nesu. Nah, itu artinya kan enggak sinkron, jadi enggak bisa menjiwai. Ibadah pun juga, umpamanya sholat karena terpaksa, itu juga tidak menjiwai. Nah, kalau kita melakukan ibadah itu karena kita kebutuhan, ibadah itu kebutuhan, kebutuhan awake dhewe, bukan karena harapan, gak krono Gusti Allah. Gak, maksudnya ora Gusti Allah sing butuh awake dhewe, gak. Ibadah itu yang butuh adalah kita. Kita butuh yang lain Pangeran, gak Pangeran butuh awake dhewe. Nah, jadi harus ada penjiwaan. Jadi seneng, pertama di seneng, artinya antara lahir dan batin itu nanti bisa iso sinkron, iso seimbang. Yakni يجتهد في الطاعة ولا تكون أعماله الصالحة لوجه الله تعالى لم ينفعه أعماله بغير الإخلاص ويكون ذلك اغترارا منه بنفسه. Iki mang sing nomor 6 kula wangsuli malih. والسادس في العلانية دون السريرة yakni يصلح أموره في علانية ولا يصلحها في سر لم تنفعه علانية شيئا. Yakni يصلح bagusi sapa wong أموره ing perkarane man في علانية ing dalam lahir ولا يصلحها lan ora bagusi sapa man في سر ing dalam batin. Artine antara lahir dan batin itu tidak nyambung, jadi bagusi lahir tapi batinnya ora. Ini contohnya awake dhewe ibadah sholat ya, يصلح أموره perkara ibadah batin, batal lahir, gerakane di kalem-kalemne, lek takbiratul ihram dipuas-pasne, lek niat memang di bulan badan, itu ibadah fisik, ibadah lahir. Nah, tapi dalam artinya, oh, gak ning kono, artinya ولا يصلحها itu artinya ora diapiki. Nah, artinya gak diapiki, artinya ya barang hati sing gak diapiki maksudnya piye? Jadi batine kuwi maksudnya kotong. Kotong itu ketika kita takbiratul ihram ngono kuwi mang pikirannya yang ndi, tapi didelok koncone lek takbiratul ihram wis pol-polan gitu. Termasuk itu kan termasuk ibadah fisik tidak diimbangi dengan batin. Jadi yang dimaksud dengan ibadah atau perbuatan yang ibadah, perbuatan fisik tidak diimbangi dengan ibadah non fisik. Yang itu bahasanya sampai naik. Ibadah fisik tidak diimbangi dengan non fisik. Artinya kita melakukan sesuatu kebaikan tapi tidak disertai dengan hati yang tulus. Artinya hati ini memang yang gak mantep. Tapi didelok kon njaba fisike pas ibadah ya khusyuk ngomongnya ngono, tapi tidak diimbangi dengan hatinya. Hatinya memang gak diimbangi dengan keikhlasan hati atau enggak. Nah, apa enggak apik hatinya duwe niat umpama ben di lem kancane utawa ben dianggap wong imam, wong ahli ibadah, duwe niat-niat lain. Nah, itu termasuk napa niku علانية دون سريرة. Lahir itu sing apik tapi batine apa ya, asam angan-angan dhewe ngono kuwi lah, ngono kuwi lah. Fenomena ngoten niku kathah, fenomena ngoten niku kathah. Makane awake dhewe iki ya wis njaluk nyang Gusti Allah kalih waleh-waleh, wis usaha usaha. Sing enak ya sederhana ngono, biasa enak ya, salat ya salat, ya dolan-dolan, ya gawe. Nah, sing penting antara kehidupan ini, apa yang kita hadapi itu. Harus apa jenenge, klop antara lahir dan batin. Kita harus mencintai, kita harus menjiwai. Lek awake dhewe garap sawah karena kepeksa, kuwi ya gak penak. Jadi harus kita jiwai. Gak oleh dengan nafsu, ambisi, ya iso, engko gak pas. Engko tibone engko awake dhewe lara kabeh. Ibadah pun juga begitu ternyata. Kalau kita dalam ibadah itu hanya fisiknya yang kita kemas, sing diapiki, tapi dalam batinnya itu kosong, itu juga nggak ada gunanya. Gue sih ngomong Gusti Allah, rek, aku cuma macane tok lho. Nah, semacam itu. Yang terakhir as-sabi ayya'mal bi dunal ikhlas, yakni yajtahidu fi ta'ati wa la yakunu a'malu sholihan liwajhillahi ta'ala lam tanfa'uhu a'maluhu bi ghairi ikhlas yakunu dzalika i'tiraran minhu bi nafsihi. Ingkang terakhir wasabi'u lan utawi kang kaping 7 iku ayya'mala yen to nglakoni sapa man bidadiduna kelawan payah-payah, artinya wis kesel, dunal ikhlasi kelawan tanpa ikhlas, nglakoni perkara sing sampai kesel, capek, tapi tidak disertai dengan ikhlas, wis nyambut gawe kesel, gak ikhlas bisa. Nah, itu hal semacam itu juga termasuk sesuatu ucapan atau perbuatan yang tidak ada faedahnya, kono gunanya. Aktiviti hanya karena kepeksa, tidak ada penjiwaan sama sekali, baik itu dalam hal ibadah atau dalam akbar ma'isyah. Ma'isyah itu penggawean. Nah, itu yang dimaksud dengan ya'mal akad dunal ikhlas niku dos pundi? Wong sing kangelan, ngoyo, payah-payah, tapi ora ikhlas. Yakni yajtahidu fi taati. Yajtahidu nyekti nemen-nemen sapa wong fi taati ing dalem pira-pira taat wala yakun lan ora ana apa amalu amale wong asole sholihatun kang ikhlas li wajhillahi ta'ala krana ridhone Gusti Allah Ta'ala, iku lam tanfa'uhu ora bakal manfaate ing man apa amaluhu penggaweane wong bi ghairi ikhlasi kelawan tanpa ikhlas. Artinya apapun pekerjaan kita, apapun bentuk apapun ibadah kita, kalau tidak didasari ikhlas, memang wis ngoyo-ngoyo ora ikhlas, itu tidak ada guna. Awake dhewe ibadah tapi ora ikhlas ora enek gunane. Lek saya sah. Nah, tapi kalau tidak disadari dengan penjiwaan, artinya di dalam penjiwaan hati yo antara fisik kalau non fisik itu harus ada penjiwaan, itu yang dimaksud dengan ikhlas menunggu. Ya, tanpa didasari dengan itu, maka dianggap oleh Allah itu sesuatu hal yang sia-sia, no gunanya. Sing dibutuhkan Gusti Allah ora akeh-akehan, ibadah. Yang penting dibutuhkan sederhana, sebetulnya masalah pasrah ikhlas ngene Gusti Allah Ta'ala. Nah, kuwi termasuk sing bakal munduh besok ning alam akhirat. Lam tanfa'uhu amalu bi ikhlas, sebab nek tanpa amal, tanpa ikhlas, memang yo gak ono manfaate. Dzalika i'tiraran minhu binafsihi. Jadi termasuk dia tertipu dari hawa nafsunya. Nah, ya. Binafsihi sebab nafsune wong. Karena kita dikuasai oleh hawa nafsu, sesuatu hal yang sebetulnya sangat bermakna, sangat bernilai, karena dipengaruhi oleh nafsu yang bersemayam dalam tubuh manusia, memang awake dhewe akhirnya cuma-cuma dalam ibadah, dalam bekerja, tanpa didasari dengan penjiwaan. Awake dhewe kudu tanpa didasari dengan ikhlas, tanpa didasari dengan golek ridhone sebab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dari itu kita ya awake dhewe isone ya wis njaluk yen Gusti Allah, awake dhewe isone ya usaha sak mampune. Dengan dasar golek ridhone Allah Subhanahu wa Taala, mau kuwi tok. Terus apapun pekerjaan kita, apapun ibadah kita, kuncinya adalah ridhone Allah Subhanahu wa Taala. Misalnya Gusti Allah ora mandang nyambut gawe sing kudu ngene, mboten. Ibadah kudu ngene, mboten. Jadi butuhnya adalah ridho, ridho. Sing dibutuhkan itu ikhlas. Ya, terus dalam pertemuan ini kesimpulan bahwa seorang ahli hikmah itu ada tujuh perkara yang meninggal tanpa dengan adanya tujuh perkara kuwi manfaatnya. Yang pertama, saya ulangi lagi, yaitu orang yang takut tapi nggak punya takut, wedi tapi nggak wedi. Yang pertama takut tapi nggak punya rasa takut. Nah, wedi tapi nggak duwe wedi. Wedi, wedi sing Gusti Allah, ya Allah, krungu talqine Pak Mudin kuwi awake dhewe wedi, wis bisa kaya apa. Tapi balik iki yo wis ora duwe rasa wedi, gak gelem ngedohi teko sesuatu hal yang dilarang oleh agama. Nah, ya kaya contohnya apa? Yang kedua, sesuatu yang mengharap mengharap sesuatu tanpa dengan usaha. Awake dhewe pengen sugih tapi ora nyambut gawe. Mbok lah kuwi ya ah. Ya, yang itu contoh nih, jadi singgung contoh. Awake dhewe ngarep ngarep sesuatu tapi tidak mau usaha. Nah, awake dhewe jauh contohnya ini, awake dhewe mengharap pahala dari Allah. Ya Allah, aku kalau ganjaran sing akeh. Nah, tapi awake dhewe gak gelem nglakoni sesuatu yang positif. Gak gelem nglakoni perbuatan yang baik. Itu ya nggak ada biaya sia-sia, nggak ada gunanya. Artinya apa? Kita harus ada keseimbangan. Kalau kita ingin baik ya kudu, kalau kita ingin mengharapkan pahala ya kudu nglakoni kebaikan. Kalau kita ingin mengharap sesuatu, duwe rencana, duwe program, duwe apa, ya kudu usaha, kudu bekerja. Kalau kita ingin ibadah ya harus mengikuti peraturan syarat rukun ibadah. Kalau kita duwe wedi, wedi harus sesuai Gusti Allah, ya kudu lakoni perintah Gusti Gusti Allah. Macam-macam, banyak tujuh macam itu hal itu harus kita coba saiki kita pelajari saiki. Kalau kita duwe niat tok tanpa tujuan yo bingung, ngelamun tanpa tujuan. An-niyatu duna qasdun. Yang keempat, orang yang berdoa tanpa tidak dengan maksimal, dungo tapi enggak tenanan. Nah, ampleng-ampleng jauh Gusti Allah, pingine dang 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 nang ini tapi nyuwun yang Gusti Allah enggak iso maksimal. Ini harus ada keseimbangan, awake dhewe ndonga njaluk apa yang kudu sesuai nih. Dan sesuai ini karena itu sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa Taala. Yang kelima, orang yang minta keampunan, oh, minta ampunan istighfar yang Gusti Allah, Allah, aku ya Allah, ya Allah, tapi gak duwe rasa kecut, tidak ada penyesalan. Itu juga tidak ada gunanya. Yang ketujuh, yang keenam, orang yang melakukan ibadah atau perbuatan lahir tidak diimbangi dengan ibadah batin, tidak diimbangi dengan batin. Antara lahir dan batin tidak sinkron, antara lahir fisik dan non fisik itu tidak seimbang. Yang terakhir yaitu orang yang kerja keras tanpa didasari dengan ikhlas. Adi ngoyo oleh kangen yang gawe tapi karo nesu, ibadahnya ora ikhlas. Nah, itu juga termasuk sesuatu hal yang tidak ada gunanya atau enggak ada manfaatnya. Nah, caranya piye? Kudune nek awake dhewe kadung ngoyo-ngoyo nyambut gawe ya padha-padha kangelane, ya karek golek ridhone Gusti Allah, wis ngono ae. Supaya apa? Supaya sesuai dengan apa yang diharapkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Oke. Gimana? Banyak suaranya stasiun. Enten sing ditakoni monggo. Karo mangan jajan ya. Aja kesusu mulih sik.